Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Babul khaymati fil masjidi lil marda wa ghairihim. Utawi iki kubab martelaaken khaymah. Jadi ngedekaken omah kemah ing dalam masjid lil mardha krana pira-pira wong sing lara wa ghairihim lan liyane al mardha. Dados umpami jenengan pas sakit terus ndamel omah kemah di masjid didekaken niku kenek napa mboten. Mungkin dibahas hukumipun kenging. Bukti ini Sayyidina Sa'ad mungkin ngotan tidak melakukan kanjeng Nabi khaimah tinggi di masjid. Jadi memang kita sangat perlu ya, dan penting ngawaroi nopo-nopo engkang dipun kenekaken teng masjid kalih nopo kemawon sing boten dikengengaken teng masjid. Jadi ono pinten-pinten perkawis kenging teng masjid. Padahal itu tasaruf untuk pribadi. Kados misale ngeten iki. Masang kemah, damel tilem, damel istirahat mboten napa-napa. Semungkin ya napa nak jual beli di masjid apa kene apa enggak. Terus ya apa tiyang misale wong wedok dondom-dondom di masjid kene napa mboten. Terus nak jagongan di masjid, ngalor ngidul, ngetan ngulon, kenek napa mboten. Jadi kathah masalah atau surah yang dibahas oleh ulama ketika dilaksanakan di masjid, kenek apa enggak. Kados misalnya terbangan di dalam masjid. Niku kuwata-kate ulama mboten ngenekno lho nek teng kitab. Tapi mungkin ba'dul ulama ngenekno, tapi kuwata-kate mboten ngenekno. Jadi mulane jenengan perlu gadah daftar nopo-nopo sing mboten kene, nopo-nopo sing kene. Kersane masalah niki mboten iltibas, mboten jelawar gitu. Sing luwih parah kan kadang wong njibuk banyu ke masjid kangge adam, kangge kepentingan pribadi jedinge. Lah ngoten niku kan nggih mboten kene. Makin nak dimbar-mbarno suwe-suwe seso karpet masjid disileh kaki walimahan. Lho ngeten iki kan nggih mboten kene. Mulane kula matur jene sangat perlu. Dan nanti kalau memang sebetulnya ulama nggih mun bahas tapi kadang perenco-perenco begitu. Seandainya wonten risalah cilik khusus dan kangge pengetahuan konco-konco kita yang mboten memahami bahasa Arab nanti terjemahnya kersane nadir-nadir niki semerap itu. Saya sangat cara kula begitu. Mulane kados waktu nikah di masjid dan hukumnya sunat. Tapi apa kalau gawe napa mikir masjid, wate masjid, apa yo kene ngoten niku? Lah ngoten niku kan nggih perlu dipun bahas. Nak pernikahane monggo sae. Tapi terus nak ngangge upama nek wat engko piye, lah niku kene napa mboten. Rasane iki lagi usume tinggine masjid dikai kulkas. Niku diiseni nggih toyo-toyo saking pundi saking tiang sing sedekah misale. Tapi permasalahane terus nak ngangge wet masjid ya napa gitu. Kulkas kan dibutuh wet masjid. Pokoke kathah masalah sing saestu perlu dibahas atau perlu dipun mangertosi. Qala haddatsana Zakaria ibn Yahya. Qala ngendika sapa Zakaria haddatsana Abdullah ibn Numairin. Qala ngendika sapa Abdullah haddatsana Hisyamun an abihi sayyid bapak Hisyam. An Aisyah ta qalat ngendika Aisyah usiba dipekenani sapa Sa'dun sapa Sa'ad ibnu Mu'ad. Sa'ad bin Mu'ad niki Sayyidul Aus. Ketuane sahabat Al-Ansor sing saking Al-Aus. Makane wonten sing Khazraj, wonten sing
Aos. Niki waktu kapundhut arasi Allah Ta'ala niki ubah-ubah nih. Disebutakan dengan setunggalipun riwayat. Ihdazza arsyur rahmani li mauti sa'din. Jadi nampak ubah arasi niki. Lan niki dipun bahas kali ulama. Ubah arasi niki krono apa? Ana sing jawab itu krono bunga. Mergane wong nek api itu rohe kan diunggahno. Jadi bunga pada ketemu kali rohe Sayyidina Sa'ad wallahu ta'ala alam. Kena musibah kenging panah yaumal khandaqi ing dalem dinane perang Khandaq. Yaitu sing disebut-sebut perangi yaumul ahzab atau perang ahzab. Diarani perang ahzab niki mergane wonten tiyang Yahudi ingkang ngordinir wong-wong kafir dari beberapa kabilah. Jadi tiyang Yahudi niki kepingine nyerang Kanjeng Nabi wa ashabi dengan gowo wong Yahudi kiamba dari Bani Nadir, dari Bani Qainuqa. Pokoke wong Yahudi-Yahudi kalih wong-wong kufar. Jadi wonten sing marani wong kafir kono-kono kompak kabeh serentak nyerang Kanjeng Nabi. Jeneng Nabi pireng sadurunge wong-wong kafir teko, akhire rembukan-rembukan Salman Al-Farisi nyukani rembuk supados ndamel Khandaq kaya parit begitu ombo dawa. Kersane wong kafir mboten saged melebet. Nanti kalau masuk berarti masuk teng Khandaq ngoten. Langsung roan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nompo musyawarai Salman Al-Farisi ngerakna sahabat kompak sampai akhirnya dados Khandaq niku. Masya Allah saestu akhirnya diparingi selamat kabeh. Wonten sebagian yang kafir yang melebu nantang mubarozah itu Amr bin Wud, terus kemudian diadepi kali sinten Sayyidina Ali. Karena ora gelem kok cilik ngene sih njaluk musuh sing ngimbang. Tiba ia kalah Amr bin Mut. Walhasil intine diarani Ghazwatil Ahzab mergane dari beberapa golongan musuh Kanjeng Nabi. Diarani Khandaq mergane pas peperangan niku memang didamel pohon Khandaq. Lan niku luar biasa nih, masya Allah Kanjeng Nabi niku nampi rembuk. Jadi wonten apa musyawarah pendapat sing sae dipun ambil kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan niki Sayyidina Sa'ad pas perang Khandaq usiba fil akhali. Ing dalem otot. Akhal niku otot sing nok tengahi dhira. Fadaraba mongko ngedekaken sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam khaimatan ing khaimah. Khaimatan ing khaimah yakni omah kemah fil masjid ing dalem masjid. Kangge sinten? Kangge Sayyidina Sa'ad. Tujuane fliya'udahu supaya nilii sapa Kanjeng Nabi ing Sayyidina Sa'ad mingkori bin sangi parek ben kaado-ado. Tibae falam yaruhum wa fil masjid khaimatun min bani Gifar. Mongko orang ngagetaken ing Kanjeng Nabi wa ashabahu wa fil masjidilan iku ing dalam masjid khaimatun utawi omah kemah mim bani Hifarin sangking bani Hifar. Falam yaruhum illa damu angin apa darah yasilu halimili apa dam ilaihim maring al ashab Kanjeng Nabi lan sahabat. Faqalu mongko padha ngucap wong akehani para sahabat ya ahlal khaimati, he ahline khaimah, ma hadzal ladzi ya'tina min qibalikum, utawi apa iku iki perkara kang teko apa ladzi ing kita min qibalikum saking arah-arah sira kabeh. Fa idza ka usah ditanwini, idza fujaiyah niku mboten usah tanwin. Mongko dumadaan utawi Sayyidina Sa'ad iku yahdhu mili apa jurhuhu apa catune Sa'ad apane daman darai. Fama ta mongko kapundhut sapa Sa'ad fiha ing dalem al khaimah. Ana sing ngrujukno fil mardhah
Jadi gini maksudipun. Sayyidina Sa'ad pas perang Khandaq kenging panah nggih. Kenging pas niki akhal. Akhal niku dhira apa otot ingkang wonten teng dhira. Lah niki kan bahaya. Akhirnya kali Kanjeng Nabi didamelaken tempat itu khaimah teng masjid. Kersane nak Kanjeng Nabi nyambangi mboten tepi. Lah coba niki. Perhatiane Kanjeng Nabi teng sahabat nggih ngantos kaya ngoten diutus manggen teng masjid. Kersane Kanjeng Nabi nak nyambangi niki gampil. Nomor kaping kalih berarti wong loro diramut teng masjid, dikengen manggon teng masjid niki kenek. Niki dalile Sayyidina Sa'ad gerah ken manggon teng masjid nambah digawekno khemah kalih Kanjeng Nabi. Lah padahal penyakit niki sangat memungkinkan keluar darah. Wong anjen kenging urusan darah niki. Tapi walaupun begitu tetap kenging buktine Sayyidina Sa'ad dirawat mriko. Lan nuduhaken meneh hatta tiang boten sakit ndamel khaimah teng masjid boten napa-napa. Dengan bukti wa fil masjidi khaimatun mim bani Ghifar. Jadi wonten khaimah malih sak lintune wa Sa'ad yaitu kagungan bani Ghifar. Teng mriko juga Kanjeng Nabi boten engkar. Jelas nggih pirsa. Dan ini berarti nggih nuduhaken kene. Kemah niku kan saged dicoplok, dipasang ngoten lan mboten kok piye ngoten. Lan niku kabeh sedaya kenging. Subhanallah timbake darah niki mengalir kathah, dikira niki kalih sahabat niki darah sangka ahli khaimah Bani Ghifar. Tibake niku darah Sayyidina Sa'ad lan terus kapundhut niku. Berarti kapundhute Sayyidina Sa'ad niki teng masjid. Kapundhute Sayyidina Sa'ad gara-gara kenging panah ingkang terjadi tenggene peperangan. Berarti termasuk tiang sing mati ini mati syahid mergane sebab isobah. Sebab napa? Teng peperangan. Walhasil intine nggih Sayyidina Sa'ad bin Mu'adz niki tiang ingkang sahih. Dipun terangaken teng setunggalipun riwayat nggih. Wong kapundhute sampai aras niki kunjang, sampai ubah-ubah. Tapi nggih tetep wonten ngraosaken penyepite kuburan. Jadi mayit-mayit sing pejah niku tetep ngraosaken penyepite kuburan. Cara wong mati niki slamet, Sayyidina Sa'ad wong apik kaya ngeten ora kena penyepite kuburan tapi tetep kena. Cuman bedane tiyang sae kalih mboten niku dommatul qabri nyepite kuburan teng tiyang sae. Iku rasane padha karo nguri-ngurine ibu teng anak sing isih cilik. Jadi mboten wonten lorone begitu. Tapi nak tinggine tiyang sing ahli maksiat ya ora kena disifati wong jengene tanah nyepit. Ndah kaya apa wallah alam salimna ya rab begitu mon. Jadi nak ngoten dommatul qabr niki ammatun lil jami'. Tapi wonten sing ngendikaken kecuali bagi tiyang sing istiqomah tiap dalu maca surat tabarakalladzi biyadihil mulk mulai krungu ngantos kapundhut. Lah niki nggih istiqomah niku sing angel. Wong tiap dalu kadang-kadang mlanjur sampai subuh ngoten nggih. Akhire gak maca ya sing ngeten mawon diwaca sebelum tilem nak kuatir kejablasan. Lah nak mboten kuatir, kados teng pondok kan diobrak-obrak eco nggih. Nah teng oman sinten sing badhe obrak-obrak, nak orang jenengan Ki Mbak ngobrak bojone, bojone ngobrak jenengan. Qala babu idkhalil ba'iri fil masjidil illati. Utawi iki iku bab. Dadi kados sing nak teng hadis-hadis nak ningali kita Kanjeng Nabi sering nyambangi tiyang sakit. Memang nyambangi tiang sakit niki sangat penting saestu. Ditinggarai kathah faedahe. Wong sakit jenengan sambangi walaupun cuman ketok sekedap ngoten mawon dungakno. Dungane wong loro nggih mandi lho nggih. Dadi padha ndungakno nggih. Nggih sapa ngerti niku niliki terakhir. Artosipun berjenengan tiliki terus mboten wonten kan nggih kadang kanca, kadang jenengan gadah salah nyuwun sepunten nyuwun iki. Lan kadang tiang sing jenengan sambangi gadah salah kali jenengan badhe matur badhe niki wis gak ana kesempatan
sampean ngalah mriku sapa ngerti kono nyuwun sepuro bahkan sak derenge njaluk sepuro mumpun jenengan sepuro niku sing sae babu idkhalil ba'iri fil masjidil illati utawi iki iku bab mertelakaken nglebokaken unta ing dalam masjid lil illati krono hajat illah bimaknal hajat krono ono kepentingan. Wa qala lan ngendika sapa Ibnu Abbasin radhiyallahu taala anhuma tawafa tawaf sapa annabi sallallahu alaihi wasallam ala ba'irin ing atase unta. Dadi nglebono unta teng masjid niku kenek. Mergane kapan tawaf mesti teng jerone masjid. Tawaf niku mboten bareng teng jabane masjid. Ketika teng lebete masjid teng dhuwur teng isor mboten napa-napa. Penting teng lebete masjid. Lan penting arah kiri jenengan teng arahe napa Ka'bah niku pun. Lah niki saged didamel dalil berarti nglebokno ba'ir teng masjid kene buktine Kanjeng Nabi tawaf numpak napa unta. Saniki nek jenengan badhe niru niki. Lagek dugi pintu ngendi stop kali polisi ini. Kok numpak unta? Sing ngangge pakaian biasa mawon badhe tawaf sunat mboten saged nek teng ngandhap. Kedah tenging nggih lek nek jenengan kepengin ngandhap ya kedah ngangge pakaian ihram. Pokoke pakaian ihram begitu juga ihram juga mboten penting pakaian ihram. Niku angsal nek niku. Jadi saniki anten lagi usume ngoten penting ketoki ngoten nggih. Jadi nek jenengan tawaf wada kepengin teng ngandhap mboten pengin teng nginggil. Nggih langsung nggih pakaian ihram teng nginggil nggih ombone sak monten sikile niki keju. Sing nggih pakaian ihram pun bebas pun. Seperti karo nek jenengan ngoten lho. Nggih surat mawon jenengane tumbas surat. Qala hadatsana Abdullah bin Yusuf. Qala akhbarana Malikun an Muhammad ibn Abdurrahman ibn Naufal an Urwah an Zainab binti Abi Salamah an Ummi Salamah. Jadi Zainab niki putri kualone Kanjeng Nabi. Mergi ini ibuke digarwa kali Kanjeng Nabi. Yang biyen ngoten biasa, gadah anak piro, dikawin, sing lanang yo nggawa anak biasa ngoten niku pun. Samangke nggih kadang-kadang biasa, kadang mboten ningali daerah ini. Kala lha niki nampak kan mboten purun pertama ajeng digarwa Kanjeng Nabi. Mboten purune kok nolak Kanjeng Nabi mboten. Alasane kan keranten anake ka kata pun sepuh terus cemburuan dijawab kabeh kali Kanjeng Nabi anakmu anakku lah ngeten iki nek jenengan kepengin kawin rondo kudu sanggup ngeten rondo ndak anak songo ya wis ya anakmu berarti aja kok mbok etok anake dimbarno mboten dadi anakmu anakku masalah tuwa padha tuwane lho ngoten kan enak ngeten iki kon masalah cemburuan tak dongakno kok lak ilang lho ngoten. Kula niku madosi teng hadis dongane Kanjeng Nabi opo sing ilange cemburuan. Mboten nemokno, cuman keterangan niki sepokoke didongakno, dongane yo napa Kanjeng Nabi dongane cara anu mantep ngoten. Dongane Kanjeng Nabi kan mandi nggih. Lah niku hatan jenengan sing damel nggih insyaallah mandi wong dongane Kanjeng Nabi. Mulane padosen nek ketemu mungkin. Anu Ummi Salamah. Masalahe nggih kuncine setunggal niku nek repot nggih repot sak donya niku. Kalat ngendika Ummi Salamah syakautu wadul ingsun. Subhanallah nggih Kanjeng Nabi niku putra kualone kathah berarti nggih. Kathah saking Sayyidah Khadijah saking niki masyaallah. Tapi sedoyo niku diperhatikno kabeh kalih Kanjeng Nabi ya santen ya dadi panutan wong sak ngalam donya nggih. Kalat ngendika Ummi Salamah syakautu wadul ingsun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ani ing setuhune ingsun astaki iku sakit ingsun kula niki sakit. Lah niki dereng tawaf kalih Kanjeng Nabi terus diutus tawaf kala ngendika Kanjeng Nabi tufi tawafasira miwara innasi ing dalem burine manusa wa anti hale utai sira raqibatun iku wong sing numpak. Dadi gak apa-apa keranten sakit ono hajat mulane niki numpak unta kalian tawaf. Kriyen niku masjid lemah nggih, dereng wonten tekel, dereng wonten keramik, dereng wonten apa sakniki sing ombo teng ngene tempat tawaf. Lah niku mboten wonten nipun. Jadi cara unta mlebu piring niki nggih mboten kados sama, nggih repot sama nggih duwi.
melepet teng masjid, mentekelan resik tiange nggih mboten kathah. Mbiyen kan mboten kathah sak niki, mlakune unta ya opo? Engko kapan wong nggawa unta wis ora karo-karuan. Jadi kadang kesunatan atau perkara sing boleh itu kadang-kadang jenengan badhe niru kangge zaman sak mangke kesulitan. Kesulitan ini mboten kerenten apa? Kerenten keadaan, ngoten. Qala fatuftu mongko tawaf ingsun wa Rasulullah hale utai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yusalli salat ar-rasul ila jambil baiti ing dalam sisai al-baitil haram. Dadi kanjeng Nabi salat ing sebelah al-bait. Maos nopo yaqra'u hale maos ar-rasul bituri ing surat at-tur wa kitabim mastur. Masyaallah, maca niku kanjeng Nabi. Niki wonten keterangan nak untone kanjeng Nabi niki dados anuwon cara anu niku mumpun ditoto mumpun istilahe mboten mungkin mungkin nampe jibrat-jibrati teng masjid atau napa ngoten dadi saderenge niki mumpun diatur nggih niki hadis didamel dalil berarti kene wong tawaf numpak ngoten kan numpak unta berarti numpak kursi roda disurung juga boleh atau kados zaman rumiyin nalikane wonten tiang sakit terus dipikul tawafe nggih monggo kalau tasih semerap tasih kata samangke tiang tawaf kadang dipikul tiang sekawan tapi samangke juga nggih mesti kula sih nututi semerap kadang ngoten nah samangke kok kadose teng kursi roda atau teng niku saniki mubeng dhewe kados sepeda motor niku lho. Lah ngoten niku mbah luwih enak. Pokoke walhasil artosipun tiang tawaf itu mboten harus melampah dengan kakinya sendiri, maksud kula begitu. Baik teng kursi roda atau teng tumpakan atau dibikul, mboten napa-napa. Mulane teng idhah nika dipun bahas nalikane wonten tiang tawaf kemudian disurung. Lah sedangkan sing nyurung juga wancine tawaf iku ya apa? Apa tawafe dadi kabeh? Kangge wong sing disurung lan kiambake sing nyurung terus nak dipikul ya apa sing dadi endi lha niku dibahas kabeh mergane zaman sak monten nanten nggih niku napa modele dipikul atau disurung kala napa iku jenenge lan iki nuduhaken meneh Kanjeng Nabi salat macane surat keras ngantos Sayyidah Ummi Salamah tawaf niku pireng surat yang dibaca kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kanjeng Nabi niku nak salat dangu. Delok niki salat sunat maos atur nggih lumayan. Mungkin kadang tengah wengi Baqarah Ali Imran ngoten. Jadi ngimami biasa nggih ngoten. Oh sinten Sayyidina Mu'adz niku dikengen nyepetno niku mawon disaranaken maca surat sing cara jenengan paling kedawan. Padahal niku dikengen sangat ringan ben cepetno. Cepete kaya ngoten. Niku paling suwe jenengan salat. Paling cepat li ila figurasiin al ikhlas wala babun ai hadza babun haddatsana Muhammad ibn al Musanna tukonge teng Indonesia niki ancen beda remenane niku singkat sedoyo salat nggih remenane cepet ngaji fikih tenanan barang kru keterangan sujud niku sunate apa tasbih ora wajib sunat sunate ping telu ngono iki kadang diringkes pisan wong ora wajib lho ngoten. Dadi ngertine ilmu iku nambah justru didamel alat kangge ngringkes-ngringkes ngoten lho. Diceritani wahana sahabat niku masyaallah. Nah, salat itu selalu maca al-ikhlas, ngoten dijupuk al-ikhlas tok. Jadi pokoke repot, terawih nggih ngoten, sedoyo kepengin cepet. Muantos sakniki niku lagi rame lan lagi usume. Kepengin mondok no anak sedih lu tapi langsung alim gitu. Mboten nggih golek sing program jare nemulan iso baca kitab niki. Tapi mboten mikir setelah itu kenyataan cocok mboten. Dan saestu nemulan iso maca Fathul Wahhab, iso maca Iqna, iso maca Bukhari begitu. Kenyataan nggih mboten. Paling sing digawe contoh-contoh tok niku nggih niku mawon bar nggih lali. Lha kok mboten eling nak Imam Suyuti, Imam Sakhawi ngajine puluhan tahun. Terus mikir wong iku cerdas-cerdas lho nggih. Imam Suyuti gak cerdas juga dadi ulama.
iku mawon tesih beberapa tahun, mboten mikir ngoten. Jadi modele mie langsung mie instan begitu sedaya sak makanane suwe-suwe umure instan. Nggih ngoten. Mulane kados ilmu bereng mboten saged digoleki ngoten. Waktu li zamanin itu sudah dilupakan. Pentingnya apa carane? 5 wulan, 10 wulan. Apa mana saat ini lagi rame-rame nih. Kapan wis hafal Quran nomor pinten pun masuk TV, wah rame. Akhirnya kepingin niku kabeh. Kepingin niku kabeh. Ngantos akhirnya nggih katam saestu tapi kadang lam yafham. Mboten ngerti napa-napa hatta salat wudu kadang sampai samonten. Lan iki musibah wa ayyu musibah akbaru min hadza. Mestine ngoten nggih Quran am tapi ngaji carane salat kan ya wajib. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Sering lari anyar ya Allah kula nderekaken program tahfidho mboten usah sekolah ya napa. Nggih mboten pareng kalih kula lan ora sekolah wudune ya napa sing ngurusi sapa. Masya Allah nak mboten ngaji terus ya apa? Nggih ngaji, nggih ngapalno mboten napa-napa, sithik-sithik penting kelakon wong Quran niku nggih kangge selawase, ora kangge nomer-nomeran, ya ora kangge lomba, wong Quran kok kangge lomba lak kaya kacang. Lan iki mboten kangge niki, mboten kangge niki kabeh monggo sareng-sareng belajar ikhlas. Nah nggih sepo-sepo kathah sing ngapal Quran tapi jarang wong ngerti. Muraja dhewe ya ora kepengin dingerteni ngoten lho maksud kula. Lah mulane ngaji niku tetep mboten saged dikesusuhani mboten saged. Masya Allah, kula kepengin buktekno ana program 1 tahun bisa baca kitab modele kaya apa 1 tahun. Masya Allah nggih mboten tekan pikiran kula wong kitab niku sak wonten kathahe. Ilmu sak monten luasi nampak wonten keterangan cara kuwi dikek umur 1000 tahun mbok gawe golek ilmu kabeh iku ilmune urung kena kabeh iku 1000 tahun. Lah sampean mondok 5 tahun wis geger njaluk tunangan. Ya Allah, lagi pirang dina nih kados ngajeng kula niki. Nah, ki mondok pinten dina. Mon ngengken tunangan-tunangan mawon. Iya wis nggo tak tunangno entuk Baqarah. Qutubtum Rasulullah. Yusalli ila jambil bait yaqra'u bitur wa kitabim mastur babun ay hadza babun. Kula saling matur nak ke alim tenan gak usah golek wong andri nawari kowe kok ngono saya wis dibojo nak alim tenan akeh sing nawari saestu cuman kadang sing ditawari kan gak wani kan niku syaratnya kowe alim tenan lho nggih sampean gak kena nagih aku lho kula ora nang sing nawari wong andri rong alim. Niku mulane jenengan mboten usah kuwatir. Babun ai hadza babun haddatsana Muhammad bin al-Musanna qala haddatsana Mu'adz bin Hisyam qala haddatsani Abi an Qatadah qala haddatsana Anasun nyeritani ing ingsun sapa Anas. Kula ngeteri kok eling critane ulama ageng. Ulama ageng niki naminipun Syekh Rasyid atau sinten kula supe. Niki mubeng romonane dugi negara pundi-pundi nyebiar ilmu nggih ngaji mucal barang dugi Yaman omong Yaman langsung cancang wae aja le mlayu-mlayu ikilhu carane nyancang iki kawenno rayu kudu gelem kawen engko ben ora tok ndindi saestu kalih tiyang Yaman dikawenno mangko mriku terus gak iso nok ndindi lah mboten dadi iman wong alim kok tok ndindi kawenno wae ben meneng. Mereka ini mubeng mawon remenane ngoten. Ulama mbiyen kan ngoten Imam Syafi'i jubi Mekah Baghdad sampai kapundhut yang bunyi Mas Mesir. Kula ndi heran ulama mbiyen niku. Cara anu nggawa keluargane ya apa? Tindak ro ndi-ndi. Lah kok Imam Syafi'i bereng ngoten sing kula pikir. Wong kapan tuk duit dikekekno wong terus perjalanan. Engko tok Mesir piye? Ini mboten mikir tawakale gede kabeh. Nggih ndilalah wonten mawon. Jadi wis ora kenek sampean jek coba lunga nang Mesir gak duwe dhuwit. Sopo sing gak pinter rambut? Lah niku dolan Imam Syafi'i nampak kapundhut teng pundi? Teng Mesir. Padahal Imam Syafi'i yatim, ngaji tok Madinah, ngaji tok pundi? Sampeyan ki bapake mati sesuk diparani. Nggih, kedah wangsul ngewangi ibuke. Imam Syafi'i yatim, dados mujtahid mutlak. Ibuke seduka carane ya apa? Wallah alam sakono. Tawakale gedhe. Mulane tiyang golek ilmu niku kudu kompak. Wong tuane ora usah mikir, anake juga kenceng, mboten usah dikirim mboten masalah nang golek ilmu. Wong wis dinas teng ngene setunggalipun hadis innallaha takaffala li talibil ilmi bi rezeki wonten-wonten. Lah mboten percaya pun ating Ba'alawi sing gak sangu kathah. Mboten nggih mangan kabeh, mboten wonten sing mboten mangan.
Qala napa haddatsana Anasun anna rajulaini setuhne wong lanang loro min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kharaja metu sapa rajulen min indin nabi saking ngresane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi lailatin muzlimatin ing dalem bengi kang peteng wa ma'ahuma lan iku sertane rajulen mislul misbahaini utawi sepadane lampu loro yudiani kang madangi apa iki misbahen baina aidihima yani koyok misbahen iki ing dalem ngarepe ngarepe iku rajulen falam maftaraka mongko semansane pisah rajulen soro mongko dadi iku ma'akul liwahidin napa naminipun iku ing dalem sertane saben suwiji minhuma sang rajulan apa wahidun apa siji dadi kaya lampu siji hatta atas sehingga nekani kullu wahid ahlahu ing keluargane isi mau kullu wahidin masyaallah niki jenenge karomah jadi niki wonten tiyang kalih sahabat kanjeng nabi niki sowan teng kanjeng nabi terus kundur naminipun niki Abbad kalih Usaid Abbad bin Bishr ambek Usaid bin Hudair begitu. Lha kok antike niki kan pas bengi peteng begitu kondur peteng mboten gadah sentolop mboten gadah niki oncor yora wis wong biasa tapi petengan. Lha kok subhanallah kaya-kaya niku teng ajinge mun wonten nur kaya lampu kali ini padam. Sini niki mboten nabrak-nabrak nggih. Lho barang niki kan omahe bisa, mungkin bareng metune tapi dalane beda. Lah niki nggih barang beda ngeten bisa. Tiap satu nggih gadah nur, kaya mesti banget lampu padha. Dadi keramate ora kok salah siji sedaya. Lah nanti mriki jenengan kudu saged memahami ing masalah kadang-kadang tiang salah paham. Itu masalatul karomah, keramat niki lho nggih. Nah jenengan ningali ing sejarah para sahabat terus ningali teng sejarah para wali apa meneh kados Syekh Abdul Qadir ngoten niku niku keramate secara zahir keaneane kathahan para aulia sing setelah sahabat sahabat pun kuatah nggih sahabat kan niku kuatah jenengan tingali teng kitab Al Isobah wong sing nderek Hajjatul Wada mohon 100 pinten yang tercatat 25.000 atau pinten lebih 100.000. Tapi sembahyang nak moco terjemah sahabat satu persatu, niki mungkin jenengan merangguli karomah karomahnya paling mboten kata. Wonten Sayyidina Umar katus niki, nggih ngoten wonten. Tapi mboten kok persahabat terus brul-brul karomai. Ngantos Sayyidina Umar punya keramat, nggih. Sayyidina Abu Bakar juga begitu. Tapi kan ketingale sing ditulis sekali ulama niku setunggal kali. Bareng jenengan pindah keramatnya Syekh Abdul Qadir. Waduh. Sak monten kadhae nggih. Ngantos wali-wali sing mungkin jenengan nututi atau mboten nututi tapi sak dereng jenengan kados Habib Saleh mawon kaya ngoten keramatnya kadhae yang tercatat. Jenengan takoki keramatnya Abu Hurairah apa? Keramatnya wow Sayyidina Sa'ad apa? Ngoten jenengan bingung nyontokna 10 hiji mawon. Bareng keramatnya Habib Saleh hafal kabeh sampeyan. Kuatah. Lho ngeten iki lho keramat akeh keramat diku mboten kene didawul patokan berarti wali-wali setelah sahabat lebih utama daripada sahabat. Sahabat sedoyo niki gadah karomah yang lebih besar daripada keramat wali. Napa niku? Yaiku semerap. Semerap ruh nengali wajah Kanjeng Nabi kumpul kalih Kanjeng Nabi. Yaiku istilah dadi sahabat. Dadi sahabat ini wis mangkobah kiambak keistimewaan lan kemuliaan kiambak sing boten saged dibandingi kali sedoyo kramate para wali. Wali mesti di bawah sahabat gak ono. Wali sak kondang-kondange niki tingkatane padha mawon boten wonten sing kali sahabat. Apa maneh nglebihi? Nek jenengan iktikad itu lebih besar daripada sahabat berarti sampean salah. Akidah sampean berarti ora padha karo sing diiktikadi kali ulama tetap sahabat. Sahabat dinas teng Quran dilem-lem koyo ngoten. Saiki ana ayat temurun rang sahabat itu keramat wa akbar min karomah ni. Sayyidah Aisyah didakwa zina. Ayo, sinten sing nerangno bebas Sayyidah Aisyah? Quran ayat apa kira keramat? Ana ta wali sing tok ngeten iki?
Loh, ayat temurun wonten urung ono. Nah, tapi kan iki hebat e sing nandangi langsung sinten? Gusti Allah Taala. Mun mboten wonten lintune, nak mboten sahabat saged ningali Kanjeng Nabi, kumpul kali Kanjeng Nabi, salat bareng kali Kanjeng Nabi, itu sudah enggak ana tandingane. Mulane jenengan mboten rasa bingung golek-golek ceritane keramate sahabat. Iku lho awur Kanjeng Nabi wis keramat. Wong-wong biasa ngeten iki lagi mimpi Kanjeng Nabi mawon wis untung-untunge wong. Nggih. Tapi nak sing rata mimpi nyuwun sewu aja ngaku-ngaku lho. Wong sampean kok waduh aku ketemu Kanjeng Nabi awas wis terus ngimpi mawon meneng, mboten sae. Ngonjang tahu-tahu pas ana wong ngaku-aku iki nabi tiba-tiba gak. Lah ngoten niku kan kayak repot. Nak setan gak iso ya tamassal bin nabi, ya tamassal. Ya tamassal mendo-mendo surai-surai nabi mboten saged. Tapi nak ngeten mimpi, aku iki Nabi Muhammad. Mungkin mboten. Lah ngoten beda ya tamassal kali ngaku-ngaku. Mulane jenengan aja cepet-cepet boros nyeritakno impian-impian. Seandainya itu jenengan ngimpi tenas meneng rahasia. Nggih, ini keutamaan lha apa diobral kok kaya apa wae. Anten zamane obralan. Jadi walhasil intine nggih, nek jenengan napa golek ikramate sahabat, kahanane dadi sahabat iku mun keramat yang luar biasa. Masya Allah, dadi aja dikinten kaya sahabat iki mboten kada keramat. Kada dibahas teng syarah Jam'ul Jawami', teng hasyiah ala Jam'il Jawami'. Lan malih Imam Nawawi rahimahullahu taala nyebutaken keramat-keramate sahabat lan contoh-contohne teng ini kitabe inggih menika Riyadhus Shalihin teng juz terakhir, maksudnya meh akhir kitab, nah teng kene syarah juz sekawan nika dipun sebutaken keramate Sayyidina Abu Bakar, keramate Sayyidina Umar lan lintu-lintune. Kala lan iki naminipun sinten Abbad kalih Usaid bin Hudair juga gadah keramat kaya ngoten. Niki napa kok dimulyakno kaya ngeten sedaya bi barokati nabiyihima ayatan lahu. Jadi niki dawuh Syekh Al-Qustulani niki dikae keramat barokah wau sowan teng sinten Kanjeng Nabi. Mulane sowan ning gone wong sing apik, rawuh teng majelis wong sing apik, itu pasti ada manfaati, ada keberkahan, baik itu secara langsung atau mboten. Jenengan tingali tinggini kitab Al-Manhajus Sawi karangane Habib Zain nerangaken faedah-faedah mujalasah karo wong sing saleh. Jadi kahanane teko teng majelis wong sing saleh niku mun beto keberkahan. Baik itu waktu hayatihi atau waktu sampun napa sedo. Lah niki sing disowani Kanjeng Nabi ngeten iki mun langsung ketinggal. Lah nek wonten tiyang saleh jenengan niku kesempatan sowan. Hatta ningali wajah itu mbun apa ibadah apa mana sakit musafahah apa mana sakit ngaos sakit apa ngaji sakit apa nyuwun doa ada akbar ghanimah sing perlu kita apa istilahipun golei atau ada tujuan kita golek keberkahan. Jadi cara kita niki berkah niku wonten mboten ing kita nggih, wali niku wonten, keberkahan niku wonten mboten putus-putus insyaallah ila yaumil qiyamah. Falam maftaraka sara ma'agul li wahidin minhuma wahidun hatta ata ahla babul khawkhati wal mamari fil masjid. Odawi iki iku bab mertelakaken khawkhah. Khawkhah niku pintu cilik. Wal mamari lan panggonan lewat fil masjid ing dalam masjid. Ngeten nggih. Iki misale Masjid Nabawi teh mriki ngeten. Dan Masjid Nabawi. Niku green pinggir-pinggir iki wetengene niki dalam-dalam sahabat. Lah mesti madhepe dalam niki kan mereka mboten madhep teng masjid. Lah mengke niki tenggene wingking berarti wingking ing dalam. Niki dia lawang cilik-cilik ngoten. Ben nek teng masjid gampil. Itu namanya khawkhah. Lah khawkhah niki kali Kanjeng Nabi kengen nutup sedaya mun. Kecuali khawkhah Abu Bakar. Ana jenengan asa mangke teng Masjid Nabawi arah teng Babus Salam. Niku mungkin semerap nyan tulisan tesih Khawkhatu Abi Bakr diabadikan mriku. Jadi arahe berarti teng mriku. Sampai wonten tulisan Khawkhatu Abi Bakr. Jadi mboten dihancurno kali lintune. Memang kali Kanjeng Nabi mboten parang. Iki berarti nuduhno kehebatane Sayyidina Abu Bakar gadah pinten-pinten khususia sing mboten dimiliki kali tiyang lintu. Termasuk sampai Kanjeng Nabi itu ngelem teng Abu Bakar nggih. Dawan
Wong sing duwe jasa karo aku wis tak bales kabeh kecuali Abu Bakar ben sing bales Gusti Allah kiambak sampe kaya ngoten. Niki kirang langkungipun dawuh kaya ngoten. Ha nggih, lan malih dibales kalih Kanjeng Nabi, disenengno kalih Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah dipun garwa. Senenge kaya apa bayangno wong dimantu Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi ta'zime Abu Bakar setelah dadi mertuane pancet. Ora kok aku mertua sak enakku dhewe. Enggak. Tetep Masya Allah perso dilapuri gara-gara kalunge Sayyidah Aisyah ilang. Sing akhire sahabat golek Kanjeng Nabi madosi nampak ora ana toya. Abu Bakar dilapuri ngoten langsung Sayyidah Aisyah dipurugi. Untung pas dipurugi niku Kanjeng Nabi sare teng panggone Sayyidah, jane iku mau dicetoli kali Abu Bakar ditujuhi ngeten. Gara-gara awakmu kembangane ngoten iki deloken Rasulullah. Sayyidah Aisyah mboten nonton obah wong wonten Kanjeng Nabi ngeten-ngeten tok mawon. Lah niku berarti syuf cintane teng Kanjeng Nabi ngalahno teng segalane, hatta putrine hatta niki kalah kabeh. Ngoten masyaallah. Jadi walaupun niku mun dadi mertuane niki tetep takzime teng Kanjeng Nabi luar biasa. Qala napa iku jenenge hadatsana Muhammad bin Sinan. Qala hadatsana Fulayhun qala hadatsana Abu Nadri an Ubayd bin Hunainin an Busr bin Sa'idin an Abi Sa'idin Al-Khudri qala mendika Abi Sa'id. Khadaba khutbah sabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika Kanjeng Nabi innallaha khayyara 'abdan bainad dunya wa bainama inda. Satuhune Gusti Allah iku ngongkon milih sapa Allah. Abedan ing kawula bainad dunya ing dalem antaraning dunya wa bainama lan antaraning perkara indahu kang ing dalem ngersane Allah. Fakhtaro mongko milih. Mongko milih sapa abedan ma ing perkara indallah kang ing dalem ngersane Allah. Lan iki lho Kanjeng Nabi dalam khutbah niki mboten dawuh Gusti Allah ngongkon milih aku mboten. Tapi digawe ghaib kersane samar. Gusti Allah ngengken milih kawulane antarane ad-dunya wa ma indah. Akhire abet niki fakhtaro ay fakhtarul abet ma indallah. Ayo nak milih ma indallah berarti milih kapun kapundut. Nah, jadi dipilih. Ayo ambek dunia, ambek ganjaran teng akhirat milih ndi? Bismillah ma indallah. Tapi Kanjeng Nabi mboten dawuh aku dikengen milih, terus aku milih akhirat ae berarti aku ape mati pamitan mboten. Oh sahabat ora ana sing paham. Abu Bakar pireng kaya ngeten iki mun tangisan. Lan iki mun tangisan, berarti maknane Kanjeng Nabi badhe se itu fa baka mongko nangis sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Fakultu mongko ngucap ingsun finasi ing dalam ati ingsun. Iki jarene Abi Sa'id. Batin ki mbak teng ati. Mayub ki hadza syekh. Utawi apa iku nangisaken apa ma ing iki syekh, yakni Abu Bakar kan tiang sepuh. Apa sing gare nangis Abu Bakar? Wong didhawuhi Kanjeng Nabi ngono kok nangis. Iya kun lamun ana sapa Allah iku khayyara. Iku ngongkon milih sapa Allah abdan ing kawula bainad dunya ing dalam antaraning dunya wa bainama lan antaraning perkara indahu kang ing dalam ngersane Allah. Fakhtaro mongko milih sapa abet ma ing perkara indallah. Kan ya sak wajare. Nalikane wonten tiyang dikongkon milih bainad dunya wa bainama indah milih ma indallah. Lah tapi kok nangis ya apa sing gara nangis ngoten. Tanda tanya kok tiba jare Abu Sa'id fakana Rasulullah. Mongko ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwal abid iku kawula sing dikongkon milih. Wa kana lan ana sapa Abu Bakr a'lamana iku luwih weru-weru kita. Kita kabeh mboten paham. Abu Bakar wis paham. Oh, tiba Abu Bakar paham nak Kanjeng Nabi badhe sedo. Mun susah ra pakat mergani badhe ditinggal Kanjeng Nabi. Dadi sak dereng ini pun nangis Abu Bakar. Mulane pas waktu Kanjeng Nabi sedo sing paling kuat sinten? Sayyidina Abu Bakar. Carane wis persiapan dhisik badhe ngadepi musibah sing paling gedhe. Gedhe-gedhene musibah teng alam donya inggih menika wafate sinten? Kanjeng Nabi. Ngantos wonten keterangan, nak kowe iki kena musibah apa wae, enggal-enggalo elingo musibah ditinggal kalih Kanjeng Nabi. Itu mboten wonten apa-apane.
sing ini wong teng dunya nggih kadang wonten cobaan ilingo jene awakmu iki dicoba wong-wong dicoba umat Islam dikek musibah apa itu wafate kanjeng Nabi iki musibah sing paling gede kersane musibah jenengan sak mangke dadi enteng songgone ben mboten apa berat carane begitu. Kala lagi nuduhaken malih nggih tiyang niku dalam masalah ilmu memang mboten sami. Wonten sing modele faham kaya Abu Bakar mergane krana resike nemen parke menyang Allah sehingga wong-wong niki bener wong gede-gede tapi kalah kali Abu Bakar. Mulane wonten keterangan Abu Bakar ngungkuli no awamu kabeh bima waqara fi qalbi sebab perkara sing atine niki lho kaya ngoten. Ane wong niku nak mun keparek tenan karo Allah kadang dibuka disemerapno perkara sing wong liya niki mboten semeram. Jadi dari dawuh niki Abu Bakar tok sing gak ada pahaman. Mulane waktu pas Kanjeng Nabi sedo panjenengan pun kuat sahabat lintu-lintune do bingung. Sayyidina Umar ngamuk-ngamuk nambe sapa sing ngomong nak Kanjeng Nabi mati tak bacok ngoten nggih. Wes koyo ora sadar kabeh banget cintane teng Kanjeng Nabi. Ana sing nambe ana sing gak iso ngadeg. Ana sing gak iso ngomong begitu Abu Bakar diaturi rawuh didelok wajah Kanjeng Nabi dibuka dicium masyaallah nyante wong-wong bingung diwacano ayat langsung lagi sadar kabeh sampai-sampai koyo-koyo ayat itu lagi temurun waktu niku. Ha Abu Bakar santenang macano ayat niki mergane saderenge mun nangis ditakjil nangis niki fa baka Abu Bakrin radhiyallahu taala anhu. Qala ya Abu Bakrin la tabki. Lah niki cerita Kanjeng Nabi. Endika Kanjeng Nabi, he Abu Bakar, aja nangis apa sira. Lan berarti Kanjeng Nabi niku mun pirsa ngenake kapundhut. Wong mulai hajatul wada mawon mun pirsa wis dawuhan iki ketok wis gak ketemu meneh, haji terakhir mulane jenengan hajatul wada pamitan mun pirsa. Layung Kanjeng Nabi niku dikek istimewaan pirsa napa-napa sing mboten disemrapi tiyang kata mun napa sing badhe terjadi sampai sebagian ulama ngarang kitab napa-napa kejadian sing sak mangke niku nggih dipadosi wonten hadise yakni nyebutaken beberapa hadis sing isyarah dengan kejadian sing badhe dugi. Jadi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku diaturi pirsa perkara sing muhayyabat kathah. Tapi ruwe memang dikasih tahu kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya Abu Bakrin la tabki. Lah dalan iki aja nangis sapa sira. Inna amanna nasi alayya fi suhbatih wa malih Abu Bakrin. Satuhune luweh berjasa-berjasa ni manusa ing atase ingsun. Fi suhbatihi ing dalam kekancanane amanun nas wa mali lan bandane amanun nas iku Abu Bakrin. Niki secara zahir begitu artinya amanan nas iku berjasa atau luweh lumo-lumane manusa. Nggih, masyaallah mboten kok undat-undat mboten, tapi masyaallah paling kathah-kathahe atau lumane wong no aku fi suhbah wal mal Abu Bakrin. Lumo Abu Bakar. Kangge Kanjeng Nabi, kangge sabilillah masyaallah. Waktu Kanjeng Nabi ngasih tahu teng para sahabat gadah niatan badhe perang Tabuk, waktu niku waktu angel sedaya. Sahabat-sahabat sing kaya sing duwe rezeki nyumbang kabeh. Sayyidina Umar nyumbang, Sayyidina Utsman ngoten. Sampai Sayyidina anu nggih, Sayyidina Utsman nak mboten lepat itu mikire wis pokoke dina iki nggih awak iso ngalahno Abu Bakar, nyumbange kathah begitu. Kok tiba Abu Bakar teko sing disumbangno kabeh. Meto yo terane kabeh gak ono sing iso blas. Ditakoki Kanjeng Nabi, "Lha opo sing mbok sediakno kangge keluargamu?" Allah wa Rasulullah. Ampun Gusti Allah. Nangis niki Sayyidina Utsman atau Sayyidina Umar ge nangis. Tak kira wae luwe akeh, tiba isih kalah meneh lho ngoten. Jadi Abu Bakar niku yo terane yo kathah, tapi yo ngoten niku. Kangge sabilillah, kangge perjuangan ini Kanjeng Nabi mulane inna amanna nasi alayya fi suhbatih wa mali Abu Bakrin. Cukup kangge mbuktekno keutamane Abu Bakar. Abu Bakar pamit kalih Kanjeng Nabi badhe hijrah teng Al-Madinatil Munawwarah mboten pareng kalih Kanjeng Nabi. Mboten pareng tibae diutus nyarengi. Lah Kanjeng Nabi hijrah kan nunggu izin saking Gusti Allah.
Bon wonten izin ge langsung senyareng niki Abu Bakar. Abu Bakar mau nyiapaken kendaraan kalih kangge Kanjeng Nabi, kalih kangge Abu Bakar. Subhanallah, dadi mun siap kabeh. Lah ngoten niku lho cintane Sayyidina Abu Bakar teng Kanjeng Nabi mun. Wong-wong diceritani kalih Kanjeng Nabi tentang Isra Mi'raj. Wah, rame wong kafir apa meneh sing jeneng Abu Jahlin wis. Barang ngoten wong kafir ngomong teng Abu Bakar. Eh, kancamu lho crito ngene-ngene, percaya ta awakmu? Kok cerita ngono? Wong khabaru sama ila aku percaya. Jadi blas mboten wonten anune, mamange atau apa? Mulane teng Aqidatul Awam dipun isyarahi qad fazat apa siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa ahlahu. Jadi Sayyidina Abu Bakar langsung dijak iman langsung iya. Gak ono istilah talak sum. Kanjeng Nabi dawuh kan nggih nerangaken aku kapan ngejak uang ono mikire, ono mandeke kecuali Abu Bakar. Ha nah, terus gak ono mikir-mikir yo ngoten mawon. Mulane diarani asid asindi. Nah niki sinten sing badhe ngungkuli. Waktu Kanjeng Nabi gerah sing dipasrai jadi imam Sayyidina Abu Bakar. Mulane para ulama ndawuhaken itu sudah isyarah. Kalau dalam masalah ibadah lan agama diserahno teng Abu Bakar, apa maneh teng masalah khilafah duniawiyah, berarti kiambake paling ahak, paling luwih ngahai. Qala inna amanan nasi alayya fi suhbati wa malih iku Abu Bakrin. Walau kuntu lan lamun ana ingsun iku muttakhidan wong sing ngalap khalilan ing kekasih min ummati sanging umat ingsun latakhudtu mongko nyektene ngalap ingsun Abu Bakrin ing Abu Bakar nggih cara gak ana manek gak ana sing nyegah iki Abu Bakar tak dadekno khalil cuman kan ana maneke napa maneke Kanjeng Nabi atine mun penuh dengan ma'rifatillah wa mahabbatillah wa muraqabatihi mun campur kabeh sampai teng ati mboten wonten tempate kangge ndamel kekasih lintune sinten Gusti Allah. Berarti kekasih niku cuma satu. Sinten tok? Gusti Allah taala tok. Lho ngoten. Qala walau kuntum muttakhidan khalilan latakhudtu Abu Bakrin khalila. Mongko nyetene ngalap ingsun ing Abu Bakar walakin ukhuwatul Islam wa mawaddatuh. Tapi ne uteh dulur Islam lan seneng ke Islam iku luweh utama. Lho ngoten ya wis. Ora khalil istilahe tapi duluris Islam la ya baqayanna ojo tetep temen fil masjid apa babun apa pintu jadi pintu teng masjid sing tembus kalau dalam-dalam sahabat kengken nutup kabeh kecuali illa napa baba Abi Bakrin angin illa babu Abi Bakrin angin illa sudda se illa sudda angin ditutup apa bab illa babu Abi Bakrin angin pintune Abi Bakar. Nggih, wau kula terangaken tiap arah tinggine pintune sahabat wonten pintu sing masjid sing dibuka cilik-cilik nggih jenenge khawkhah. Lan niku kengken nutup kabeh kecuali khawkhahe sinten Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Kathah sanget nggih hadis-hadis sing nerangno fadilai Abu Bakar, fadilai Sayyidina Umar, fadilai Sayyidina Ali, fadilai Sayyidina Utsman bin Affan secara khusus. Nggih, kathah secara umum nderek teng bareng-bareng kalih sahabat lintu nggih kathah. Mulane intine para sahabat niku wis enak-enake wong kranten Gusti Allah mun ngabaraken teng Quran teniki ngabaraken nak sedaya sahabat mesti sepuro upamane gadah napa kesalahan dadi mun mboten usah anu dibicarakan meneh namun sahabat disebut-sebut ampun ngantos kita niki nyelo atau maitu atau istihza atau nopo wong sedaya mun disepuro kali sinten Gusti Allah upamane wonten lepatipun begitu. Qala haddatsana Abdullah ibn Muhammadin al-Ju'fi qala haddatsana Wahb ibn Jarir qala haddatsani Abi haddatsani sinten Abi qala sami'tu krungu ingsun Ya'la ibn Hakim an Ikrimah an ibni Abbas qala kharaja miyas sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradihi ing dalam gerai ar-rasul alladhi mata kang kapundhut sapa ar-rasul fihi fil marad asiban hale wong sing blebet raksahu ing sirai ar-rasul bi khirqatin kalawan kain. Dadi Kanjeng Nabi
Ustokone niki dibelebet kalih kaen mungkin nggih mungkin ngelu ngoten. Jadi dibelebet faqa adam mongko pinara ar-rasul alal mimbari ing atase mimbar fahamida mongko muji ar-rasul Allah ing Allah wa asnalan ngelem sapa ar-rasul alaihi ing atase Allah. Suma qala mongko kari-kari ngendika ar-rasul ing dawuh innahu setune kelakuan laisa iku raono minan nas sapa ahadun wong suci iku amanna iku luweh lomo atau luweh paring luweh berjasa ala ya ing atas ingsun fi nafsih ing dalam awake iku mau ahad wa malih lan bondone ahad min Abi Bakar bin Abi Quhafah tenimbang Abi Bakar bin Abi Quhafah. Dadi keluargane Abu Bakar niku nggih bapake sahabat Abu Bakar sahabat putrone Abu Bakar sahabat-sahabat termasuk sinten Sayyidah As Asma, engko putrane Asma Abdullah bin Zubair sahabat. Dadi nampak papat ni. Ya, Abdullah niki sahabat, ibuke sahabat, mbah yakni Abu Bakar sahabat, buyute sahabat. Tiyang sing ngeten iki jarang. Nggih wonten lintune tapi jarang kena diitung. Masyaallah, kathah niku. Kala walau kuntulan lamun ana ingsun iku muttahidan wong sing ngalap minan nas khalilan ing kekasih. Latahutu mongkonyo tini ngalap ingsun Abu Bakrin ing Abu Bakar khalilan ing kekasih. Walakin hulatul Islam tapi ini utawi kekasih atau uhwatul Islam iku afdalu iku luweh utama. Kena dibaca walakinna. Kala napa iku jini gini sampean walakinan apa walakin? Walakin hulatul Islam afdalu suddu buntu nono sapa sira kabeh ani saking ingsun akulla khauhatin ing saben-saben khauhah yakni pintu alit wau fi hadzal masjid ing dalam ikilah masjid ghairu khauhati Abi Bakrin sakliyane khauhah pintune Abi Bakar radhiyallahu taala anhu. Niki mun jelas nggih. Dadi kalau begitu sing kada keistimewaan ngeten cuman sinten Sayyidina Abu Bakrin radhiyallahu anhu. Mulane ulama ahli sunnah wal jamaah sepakat paling mulia-mulianya sahabat inggih punika Sayyidina Abu Bakar. Wa ba'dahu fal afdalu siddiqu wal afdalu tali lahul Faruqu Utsmanu ba'dahu kadza Aliyu fasittatul baquna fal Badriyu. Jadi Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Wonten sebagian ahli sunnah dawuhaken setelah Umar, Ali baru Utsman. Niki ahli sunnah lho nggih mboten Syiah tok. Kalau Syiah lah ngomong Sayyidina Ali lebih afdal daripada Abu Bakar. Kalau Abu Bakar musuhan. Nggih, Abu Bakar dimusuhi, Sayyidina Umar dimusuhi. Jadi wong-wong Syiah niku musuhi nek wong-wong sing dilem kali Gusti Allah. Wis pikiran ki mbak. Jadi maknane wong Syiah niku musuhi lan nyela tenggene wong sing dilem kali Gusti Allah. Jenengan sing krungu, jenengan milih bener nanti wong sing dilem kali Gusti Allah napa sing dilem kali sinten wong-wong Syiah. Maksudnya begini, bukan begitu. Jenengan nak kerungu si fulan dilem kali Gusti Allah. Tapi jare wong Syiah gak elek itu. Jenengan percaya pundi? Buat lu sate jawab wis maklum. Nggih, lah yo wis dilem kali Gusti Allah kok dielek-elek. Iku yo apa? Gusti Allah sing paling pirsa. Upamane kata salah jenenge wajar, manusa duwe salah, sahabat mboten maksum. Tapi kan jelas dinas mundi sepura. Lah nek wis di sepura sampean nape omong apa kaya apa ngene sepura. Sing ngomongnya dosane kata urung mesti di sepura. Lah kok lucu gak dipikir nggih. Wallahu taala alam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La taj'alillahumma fina wala ma'ana wala ilaina syaqiyya wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Boten semerat jam sih. Jam 09.00. Jadi kok jam 09.00 terus?